sing nang mburi kae sapa ten sing nang mburi wonten jenenganipun Bapak Sumar matur nuwun rawuhipun Bapak Sumar sarangan kali panipun Bapak Kepala Desa Bapak Andi Agodo Pak yo Ibu Irangga, Ibu Irangga. Ho. Hae. Emang yaji ora ketok iki. Wah, ATM cair iki. ATM saji ae. Mbah, Mbah Karji, Mbah Karji. Ayo ngertilah posisi dewa ini pun kalau mau sama menurut Bali yang kira bagus kaya mangkono yen Gusti wancinipun mampir iya panguse mampir ning Mako ora mampir ning Mako ayo saking sing duka kang omelun laluga sinengara dening para sesepuh Wikrot Dewi. Pamit amit kemareng kawula nyuwun pamit mang aku nyuwun jroning bahar yang mulai nyuwun kumpul sing duka kanggo melung